Sipur pancen wong sing nekat. Uripe sing rekoso kawit cilik wis ngladi dheweke dadi wong sing ora wegahan. Garapan apa wae disangkul, bedhake ben kendhile ora guling. Ya piye mung wong desa, kiwa tengene mung watu pledhes. Mula yen kancane tuthuk watu, sipur ya melu tuthuk watu. Yen kancane mblandong ya melu mblandong, kancane ngrosok ya melu ngrosok. Senajan sejatine kesenengane dheweke iku natah sungging wayang, sunggingane sipur alus lan kerep payune tinimbang orane. Pesenan siji durung rampung wis entuk pesenan maneh. Ewadene gandeng anake saya tambah dadi loro, gek bojone ya mung momong anake sing isih cilik-cilik iku. Pengasilane saya kurang nyukupi, mlebu metu mung ngejipake oleh-olehane sing lanang. Tambah wis dadi kodrate jaman, wong melarat mung dadi pangane wong sugih. Ngerti-ngerti tanggungane sipur dadi akeh banget. Dheweke nyaut bang plecit nganti pirang-pirang enggon. Wusanane pengasilane sing ora sepira iku mung entuk kanggo nyaur angsuran saben dina. Kedadian iku wis dilalekake sipur. Saiki dheweke wis suwe ana alu patung. Sing wedok karo anak-anake digawa banjur manggon ana mes proyek. Minangka tukang kayu, sipur rumangsa begja kemayangan melu proyek mborong pomahan transmigran swakara ing kono. Saka desane Dik Semono sipur budal karo wong sangang keluarga mlebu alas go ngliwang-liwung babat Wonomarto paribasane. Ana kene awake dhewe dadi kaya wong Afrika ya, Pak. Ada wong tuwa, sedulur lan tangga teparo. Saben dina mung ana baunge macan lan koak-koake manuk rangkok. Arep ngrungokake klenengan radio utawa ketoprak gelombang Kajawa kono ra nyambung. Kandhane sing wedok karo nonton oleh dolanan gaplek sipur kancane. Upama awake dhewe ujug-ujug diserbu anak buah Igam, piye ya, Pak? Sambunge sing wedok, karepku yen banjur dijak melu gerombolan mbrontak negara ngedekake pemerintahan dhewe. ora usah aing-aing, Bre. Wis 6 minggu bose kok ora ngetok ya. Kamangka berasmu ra wis entek, lenga rak ya wis entek, brambang bawang barang iku uyah entek, moto wae gusis. Simbok njaluk kiriman arep kanggo nyelameti bapak. Dadi bos kok ora kelingan karo bau-baune. Genah ya lagi menyang kutha Goro. Di emben malah nyaut dhuwitku sak yuta. Jare arep ngurus menyang departemen. Kandhane Wanto, ngurus apa? Wong dana wis ditransfer. Waton proyek laporan dana mesti cair. Sing genah keri anune suwe ora mlebu hotel. Ana kene rina wengi mung gulang-gulung karo bantal kayu anggrung. Kancane ana kene ditinggal kekejer. Celuluke sipur, dadak kekejer ngopo? Wong arep njupuk rokok sak pres menyang koperasi ya entuk, arep butuh mie instan sak kerdus ya oleh. Perkara sok setu nampa kari catetan tok ya ora apa-apa. Apa ora tahu kok ladeni to, Bre? Butuh pengen mangan enak ya gawe dhewe. Adate yen ora cocok karo masakanku ya udhek dhewe wae lho. Ana ngalas gede enake godhong pohong, disatekake godhong pohong kok emoh ya gek mburu celeng kono. Apa Demak ula padhakake ana Jawa karek nyanggrok
menyang warunge yu sembleng. Bengine tambah jero, hawa krasa atis lan sepi, swara nyamang kaprungu nrotho kaya kendhongan. Bedhiang sing dipasang ana ngisor wis meh mati, gandeng wis padha ngantuk, kanca-kancane mlebu kamare dhewe-dhewe. Sipur mudhun nepasi bedhian kayu menggiris iku sedelok banjur bali munggah. Nalika Supre wis ngeloni anak-anake, Sipur isih udutan kelepas-kelepus nganti jam 12 bengi. Arep turu kok ora ngantuk-ngantuk to, kasep megike semantane. Supre wis ora semaur, adate angger turune kewengen Sipur kangilan merem. Mengko yen bisa merem tangine nganti jam 7 esuk, yen ngepasi minggu malah nganti jam 10. Diinciki lan dilungguhi anak-anak wae ora gelem tangi mesti takon wedang ginestel karo sarapan. Angger didepi pohon godhog mesti mung dikepah-kepah dibalekake menyang lepek. Kelingan dheweke oleh gawe omah panggung kanggo calon transmigran ana kono wis meh rampung. Wis ana 2 unit isi watara 100 omah. Cara diitung borongane wis entuk montor anyar gres. Ewondene ya mung bak-buk melu mborong pomahan transmigran 5 sasi. Turane ya mung kanggo ngiseni jumbangan mburi mes. Sing baku malah kanggo ngedhekake koperasi, amarga angger jupuk lan utang kanggo main gaple baline mesti ngrolasi. Kamangka koperasi iku mung arane, sing bener duwe bose. Ujare tinimbang blanja dhewe-dhewe menyang binje, transporte larang mlakune ado. Bareng karo mencite bengi, Sipur krungu swara haung macan, krasa kepara cedhak banget, gawe merindinge gethok. Semono uga grak-groke celeng ndusuri tanduran pohung, tluluke beru lanang kademen, merene bledug lan kronconge nyamang maneh. Klebu baunge asu-asu alasan rebutan balung kidang. Rembulan rembet-rembet gawe kita tambah kirik-kirik. Senajan durung bisa merem, Sipur krubutan sarung karo nyekukruk ngentekake udute. Tanpa krasa ujug-ujug Sipur wis mlebu menyang alam impen. Jam sing tememplek ana tembok kayune wis nuduhake angka 2. Ujug-ujug anake Supre nangis. Supre kaget banjur ngepuk-puk gegere anake. Sirahe didusel-duselake, dadane karo dikekep-kekep. Nanging anake isih rewel wae, nangis nganti kekejer. Lagi meneng bareng dijak ngadeg karo diweden-wedeni obor setan. Wis gek meneng le, kae kena obor setan. Kae delengen mengko nek diparani obor setan piye aro? Kandhane Supre karo reka-reka incang-inceng liwat bolongan blabak. Ora krasa ing jaba ana geni murup tenan, geni sing memper obor pring. Ucek-ucek gombalan iku maune mung kelap-kelip ana kaduan. Suwe-suwe saya cedhak lan dadi sak pirang-pirang. Obor-obor iku clorat-clorot ngalor ngidul urut pesisir. Sok-sok pencolotan kaya perangane wayang klitik. Supre keweden nanging dheweke terus ngematake polahe obor setan iku. Makpet mati bareng. Banjur ana wewayangan pirang-pirang ngetara kelire sulak moyo-moyo ing langit. Jumlegure ombak natap-natap legokan sadawane wengi. Masya Allah, jare saiki iku wis jaman modern. Setan-setan wis kalah karo listrik lan televisi.
Lah kok jebule malah dadi apa pindahan saka Jawa kono ya? Merga ing kono wis ora tau dirukti karo bebrayan ing desa ngadesa. Wis ora diperti omahe ing danyangan-danyangan. Ora disajeni lan ora dikutuki keluk gandane menyan. Ora dimemule lan dimemetri minangka cikal bakal desa ngadesa. Wusana golek papan bawira ana kene. Batine Supri, awake Sipur njur dioyok-oyok nanging dheweke ora gelem tangi amarga lagi wae merem kepati dilalae anake oleh rewel meneng banjur dikempit sirahe ana keleke emake. Supri isih njinggleng nyawang pentase obor-obor setan iku. Mak klip 1, 2 obor setan bali murup katon rerupan sing gegilani. Puluhan bangsa alus padha jejogetan ngumbar awak pamer rerupan golek redana. Saka arah kono kene tuyul-tuyule padha teka saka gledhekane wong-wong sugih. Ora angel-angel oleh njupuk. Waton ana bolongan sakdom bagu lewat gendenge redana iku kaserot nganggo selang tilas sedutan es teh. Kabeh setan-setan iku padha gumyak-gumyak omben-omben lan guyon cekakaan tanpa subasita maneh. Awak-awak sing kaya ombyokan cacing iku wis ora digatekake lan dijarake obah dhewe-dhewe. Swara musik setan pating krompiang ngetutake pentas edan-edanan iku. Kringet grontolan kemotos kotos-kotos bareng karo gandane omben-omben. Awak panas kemranyas kaya diobong sumup goringan sak krenceng. Sikil lan tangan modot saya dawa kaya padha temancep ana lemah lan nyakar-nyakar langit. Panah-panah tumancep saka pucuk-pucuke driji ana ing pori-pori sing menganga wawa. Yo ayo padha mlebu neraka. Surake setan-setan iku lamat-lamat ing pangrungane Supri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa kaya ngono iku sing jenenge joget Halloween iku? Jebule ana setan tenan. Pakne, tangiyo pakne, tangiyo. Kae lho, ana obor setan, sapirang-pirang lagi padha joget kaya gambar cacing, untel-untelan pakne. Sipur malah ngorok-ngorok klekar-klekur. Tangiyo pakne, mengko yen mlebu mrene gek kepriye iki? Senajan dipidak wetenge pisan, Sipur ora gelem tangi sepisan bali nglundung maneh. Esuk bareng tangi sing wedok wis tata-tata pakaian, klebu bola pecah duweke, tas gedhe wis dikebaki barang-barang sing ora mung kari kasur, bantal lan guling. Niate wis kempleng menawa ana proyek pomahan transmigran swakarsa alu patung. Supri wis ora krasan. Wedi karo wewayangan ing bengi iku, wedi karo obor setan sing pating clorot kaya arep ngobong langit. Pak, tangiyo, ayo bali ing Jawa. Aku wis ora krasan ana kene, Pak. Senajan ing kene iki kondang srambine Mekah, jebule ya akeh setane, Pak. Tangiyo, selak padang. Aja nganti konangan bose undak didenda lho. Mumpung iki dina akad, Pak. Kandhane Supri karo ngoyok-oyok Sipur sing isih nglebus iku. Dioyok-oyok karo dijejeki kaya ngono kepeksa Sipur tangi. Dheweke kaget ngerti kopre gedhe wis dicepakake. Senajan isine ya mung gombalan karo bola pecah sing yen didol ora payu.
Supre uga wis ndandani anake loro lan dheweke kepeksa ora adus. Sliramu iku arep menyang endi ya, Pre? Pitakone Sipur nyengir ucek-ucek mripate. Minggat, bali nang Jawa. Ana kene aku mung arep kok pakake setan wae ngopo? Durung kober dikenake, Supre wis brandat ngeret-eret anake loro. Kepeksa Sipur nututi sawise pamit karo kanca-kancane karo mundhak kopere. Wektune isih repet-repet sabut lemah. Ing sukune langit pesisir kono konser obor setan isih pencolotan. Banjur nyelorot menyang pucuk pegunungan nuwake keluk musus. Let setengah sasi sawise Sipur tekan Jawa, dheweke krungu kabar menawa Poman Transmigran Swakarsa ing Alu Patung iku kelurup tsunami. Tujune wae awake dhewe cepet-cepet lunga saka kono, Pak. Aduh, awake dhewe rak wis ora ngerti padange srengenge dina iki. Obor setan iku sajake dadi perlambang bakal onone bencana iku, Pre. Gek kepriye kanca-kancane awake dhewe ya, Pre? Esuk uduk-uduk nalika kanca-kanca padha tuthuk watu, Sipur karo Supre semlengeren dhewe.